Mula ing kono ta wau kapireng tembang Jawi ingkang nggambaraken para kadang warga wonten ing tlatah Bogangin anggonya pados panguput jiwa lewat tanem tuwuh ingkang katingal ijo riya-riya ing mriku Cinandra kadya katempuhi gara-gara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Saged kepanggihan malih sesarengan kawula para kadang nyuarista musik wonten ing sesen kaping kalih kinarya nderek mangayu bagya adicara amrengeti wontenipun dinten kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 18 wontening wilayah RT 0 Gangsal RW 0 Gangsal dukipun Srengseng Desa Bogangin Kecamatan Sumpyuh Banyumas. Gumregot tancut para warga masyarakat wontening wilayah 05 ingkang samiya peduli wontenipun dinten keramat menika salah satunggaling bukti nyata bilih para warga ingkang sampun sayek saeka kapi manunggal karep manunggal sedya lawan sedaya pangareping desa nuninjih Bapak Kades ingkang ngengeti bilih para pejuang ingkang sampun kersa bebela tumrap negari kita menika negari Indonesia mboten namung donya bondo kalebet nyawa dipun taruhaken kangge mencapai kemerdekaan punika kanthi ridhonipun Gusti Allah saged terwujud mencapai kemerdekaan. Mila saking menika kangge mbuktiaken kepedulian para warga wontening Dukuh Srengseng Bogangin wontening kalodhangan hari punika kepareng nderek mangayu bagya kanthi pinten-pinten kegiatan ingkang sampun dipun aturaken kapara wontening siang menika pripun Bapak saking DPR kersa rawuh matur suwun awit saking rawuhipun kasuwun berkah lan pandonganipun. Oke kagem para tamu mboten ngirangi saking raos pakurmatan kawula nyuwun pangapunten ingkang ageng karana mboten saged nyebataken setunggal mbaka setunggalipun karana cubluk ing sesrawungan kawula estu nyuwun pangapunten. Sepindah sesune saking para kadang nyarista namung saged ngaturaken matur agung ing panuwun. Kinarya mbuktiaken punika katuran lelipur saking para kadang nyarista. Namung saderengipun ing mangke badhe wonten adicara ingkang lumampah. Mila ing mangke pareng ugi sasana wedal kawula aturaken. Kanthi atur sugeng rawuh, sugeng lelenggahan sinambiang repis sepi pasugatan ingkang sampun samapta ing mangke dipun lipur sesarengan New Arista Musi Banjarnegara ingkang makarya sareng Minion S Audio Production. Matur suwun nuwun kawula.